Lasmin. Jebul kae sing tak anti-anti wis teka mrene. Wis rada suwe mabar pisan ora krungu kabare, sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinunjul. Aku geget ati eseme marakake. Wis mari kangen, muga-muga tansah tentrem. Atiku dadi tentrem, aku ora netra kangen. Mari kangen mula sira netra Hey! Bengi iki lakone wis dipaket. Heeh. Bengi iki panyuwunan saka Bapak Kepala Desa kang sarta warga masyarakat. Heeh, heeh. Ingkang lenggah ana ing Majaseta. Heeh. Nyuwun lakon pamundhutane lakon request lakon sing kira-kira dalange ndase iso mumet no. Oh ngono. Heeh. Njaluk lakon Banjaran Rama Bargawa. Sajeg dumblek cekek glegek ya lagi pisan iki aku nglakokne. Oh iya. Banjaran Rama Bargawa ya, Mak. Heeh, ya lagi pisan iki. Heeh. Dadi upama ibarate wong mangan ana kececere, heeh, diagung pangaksami. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Wong jernyatane awake dhewe iki ya dalang isih junior durung senior, heeh. Mesti isih akeh kekurangane tinimbang keluwihane, ning prentuling ati niate awake dhewe sak kanca mung murni ya kuwi memberi hiburan kanggo para warga masyarakat sutresna budaya khususe pecinta wayang kulit. Oh ngono. Heeh. Lakone Banjaran Rama Bargawa. Oh iya. Lakon lakon 18 plus ki no. Oh iya. Heeh. Wiwit ngarep mau isine jan bangsane jeruan kabeh. Lah iya. Pancen ceritane ngono ning buku, ning bukune ngono kok, Nduk. Lah iya. Iya, Mak ngestokke dawuh, heeh. Uga iki wara-wara, Nok. Wara-wara, heeh. Pengumuman kanggo para sutresna budaya pecinta wayang kulit sumrambahipun, heeh. Para pedagang-pedagang, para bakul-bakul, heeh, heeh. Awake dhewe ana ing bulan depan sesuk wis masuk bulan Juni, iya. Awake dhewe uga pentas ana ing cedhak saka Majaseta kene cedhak ana ing ngendi wae. Ya kuwi tanggal 23 Juni awake dhewe pentas ana ing Pengkol Ngrami Sukamara. Wo, Pengkol Ngrami Sukamara. Heeh, tanggal 23 Juni. Ngono. Heeh. Cedhak saka kene, cedhak saka kene wi awake dhewe wis mindho ana ing Pengkol Ngrami. Iya, heeh. Uga disambung tanggal 24. 24 ah mapan ana ing Depok. Sumberjo Gondang. Wah iya, heeh. Depok Sumberjo Gondang. Ah. Alhamdulillah. Heeh. Dadi kene iki sing pecinta wayang kulit sing minded karo kabudayan, heeh. Iso nyatet kang sarta bakul-bakul sing ikut andil mengais rejeki bebarengan ngalap barokahe adicara mayangan. Wah iya, kaya bengi iki ngalap barokahe ya kuwi acara bersih desa kang mapan ana ing Majaseta. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Kabeh melu kecipratan rejeki. Ngono. Ora mung dalang pengrawit, heeh. Ora mung sinden sing entuk rejeki, heeh, heeh. Nanging sound sistem tera panggung, heeh, para bakul-bakul ning jaba kae uga melu kecipratan rejeki barokahe acara bersih desa kang mapan ana ing Majaseta. Alhamdulillah ya. Menyelam sambil minum air ya, Nok. Heeh. Sadurunge ngedeke bintang tamu ya kuwi Ibu Lucy Brahman saka Laladan Kota Reog Ponorogo. Iki ana layang sing tumibeng pangkon. Iya, heeh, dicicil, dicicil, diwaca siji mbaka siji. Oh ngono ya, Mak. Heeh, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun gending pepiling khusus semua perangkat ingkang mapan ana ing Majaseta sama semua masyarakat Majaseta saking Bapak Dian Dwi Putra ingkang lenggah wonten ing Dusun Kalangan. Oh ngono. Ah. Nyuwun nyuwun pepeling. Iya, heeh. Ana meneh, ana meneh diwaca. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu. Mas Dalang kula nyuwun gendhing ingkang angka setunggal nuwun inggih punika Kitir Sumilir, angka kalih Grajagan Banyuwangi nyuwun sing nyekar Mbak Lucy Brahman. Oh ngono. Gendhing menika kula aturaken sedaya pamiyarsa sutresna budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saking Bu Warsini Mojo Setoetan. Oh iya, heeh. Dipinangkani siji mbaka siji. Dipinangkani siji mbaka siji. Heeh. Biyung arep ngaturke apa luwih dhisik diwalik larase slindro no. Heeh. Tembang yang bernapaskan dengan agama. Oh ngono. Heeh. Dadi budayane ya kecekel ning agamane ora ditinggalke. Ngono. Heeh. Minangkani pamundutan nuwun inggih punika pepeling no. Oh iya, heeh. Katur semua perangkat Mojoseto dan semua masyarakat Mojoseto. Iya. Dan semua panitia. Heeh. Dadiya jampi sayah tombo kesel ing adicara bengi iki. Ya, heeh. Dibawani, bawani. Monggo Mas Heru ingkang anyarirani. Iya, dandang gula. Heeh, pepiling. Monggo, dados Mas. Rukun Islam kang lima puniki katindakno mring para sama aja padha ditinggalke Aja padha ditinggalne. Heeh, wong muslim kabeh wajib melaksanakan rukun Islam. Iya. Heeh. Lanjut Mas Heru. Rukun Islam puniku sahadate kang angka siji. Sahadate angka siji. Iya. Heeh. Lajeng kang angka loro salat dene kang telu angka telu napa Mas Her? Ramadan nindakne poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Yen sedaya sampun ditindakake tegesipun rukun Islamipun kepripun Mas Her? Rukun Islam sampurna. Rukun Islame sampurna. Iya, Nggo mukadimah tembang sing bernapaskan karo agama. Oh iya, Dengan agama hidup akan terarah, iya. Dengan seni dan budaya hidup akan indah, iya. Dengan ilmu hidup akan mudah. Wah iya, yo dibacutke tembange pepiling karya besar Ki Haji Anom Suroto. Wah iya, monggo dados. Wis wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake. Adzan wis kumandhang, wayahe sembayang. Tetapi wajib dawuhe Pangeran, salat dadi jagake agama. Lima wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah, luwih sampurna yen berjamaah. Subuh, duhur lan asar. Salat sayati ngedoke tindak mungkar. Maghrib lan isya jangkepe. Prayogane ditambah salat sunahe. Aja sembrono, iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedhela. Sabar lan tawakal, pasrah sing kuwasa. Yen kepengin besok munggah swarga. Hey! Tansah dielingke, wis wancine padha nindakake. Adzan wis kumandhang, wayahe sembayang. Tetapi wajib dawuhe Pangeran, salat dadi jagake agama. Lima wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah. Luwih sampurna yen berjamaah. Subuh, duhur lan asar. Salat sayati ngedoke tindak mungkar. Maghrib lan isya jangkepe. Prayogane ditambah salat sunahe. Sembrono, iku perintah agama. Elingono ing donya mung sedhela. Sabar lan tawakal, pasrah sing kuwasa. Yen kepengin besok munggah swarga. Pagelaran malam ini juga disiarkan langsung lumantar